rumah tawon. Potong ini seruput kopi. Ini jerai repot kurang tema. Kopi karek pesan. Jura patek larang. Pior mah. Sudah mas, sudah. Yuki, bifinnya jarak kasbote itu apa? Paketanku, karena sak mini loh. Ada di lo BH kira punya gambar jam nih. Assalamualaikum. Bah, waalaikumsalam. Kanti pe mama. Aku mah ngepron papat mati wolu. Bah, masalah. Ngomongnya janda sebelakane oe. Lah wong wis tak tembok, Mak. Ndak diterima aku iki. Bah. Pateng aku. Dongong ya. Bah, ya Allah. Kuwi ndak wadonan. Dongong ya, Mak. Wes tangan aku tak keker ngene iki tak tembak. Standarne atine lho. Ndak diterima aku, Mak. Bah. Mumo. Loro iki, loro iki. Jenenge wong yo ngono. Wong sonasan. Kadang-kadang wong sing kok tuwe mbak yo ngono kae yo. Endo. Iya, endo Mak ngene iso iso bereng ngene kok ndase. Berarti kurang jodoh. Oh iya, Mak. Iya. Heeh. Iki rada tak sisihne. Engko tinggi omah tawon iki gludukan marae. Gludukan HP. Wah, manggo HP. Padone kene, Mas. Heeh. Lah piye timbang telahi pitik ning omah iki, Mang? Ben aman ya? Heeh. Ben aman. Iki aku mang tas ngopi rene. Tas gote apa sah gote iki? Lah wong kono mang yo urung te. Jawab kono mang amune. Yu kas gote apa? Sepak ireng. Arep nulis kok ameng-ameng kenal. Arep nulis ameng-ameng. Marane ne, Mak? Pakai tahu gerak. Gebi lagi main konoan malah keperluan lagi loh tadi banyak tanya gue nyawa mak, apa tuh? Handphone gue kok gini tuh handphone mau pernah kok bisa dibeya? Enak mak, tapi tak gila lu gambarnya jam kok jam? Gambarnya jam lo kayak nah aku malah kalkulator mak. Tuh, aku nang tekok to. Iku mangke nggo helm iki nyapo lho. Omah kowe padane masih sisih kono kuwi to. Ini, Mak. Awake yo belajar tertib lalu lintas. Belajar tertib lalu lintas ngene, Mak. Masih yo awake iki metu ka omah sak jangkah. Gitu. Nah. Helm kuwi mangi tinggi jaga niki. Iki batok iki lek sampe dor. Ndak ngene. Kuwi engko yo. Dulur tangga wong tuwa kabeh bingung. Lah iya Mak, dulung. Dadi ngrepot ne, anek ngrepot ne gara-gara kowe ra gawe helm. Wis rubut. Nah, ben pior. Ngono kuwi. Dadi awake aja ngremehne helm. Iku lho, bocah cilik-cilik lek diomongi. Yo gandengan telu ngono. Tuwa helme. Jam rumah sanatiku. Uku Honda. Tiga wani helm. Yo. Lah kok helme tinggi ning dengkul. Lah iya Mak, omong kadek tinggi ning sikut barang kowe. Wis apa yo? Ora tau dididik. Tah, selak Mak aku, Mak. Selak iki kopi. Kopi ijo. Kopi iki jane nek apa nih nyelaki ngene iki. Cel enak yo. Energik. Energik tenanan. Cel tak ngombin aku, Cel. Tenang Mak, iki awake energi ora usah rokokan dhisik. Iya. Jerene rokok iki. Ndang bolong. Ngono lho, pecah lah andek rokokan. Ndang bolong. Lah awake kesuwen nek ngerokok ndang bolong. Aku nek pomo sing rokok ngutil ae. Iya, karen nom-nomi. Heeh, ngutil ae, Mak. Dadi ngene lho, Dik. Helm, Mas iki barang sepele. Iya, tapi migunani, berguna. Berguna ngono lho, Dik. Ngene. Awake pesen karo wong kuwi. Wong-wong yo wis nggo pakmu apa bapakmu apa.
mbok mudi kabeh, terutama bocah nom-nom kuwi mang. Cah sing greget-greget iki. Heeh. Lek numpak gas-gasan pitik lho. Ora tingeng-ngeng. Lha iya, entek-entek ne. Lha iya, ngono kuwi lho jane. Kuwi pomo ngembungi helm lho kuwi. Aman. Lha iya, ora kok helm iki lipat kantor polisi terus neng lek enteni lek enek cegatan ngono ora. Iki utama lho, Dik. Iya. Ini iki. Aku kok kelingan. Lekmu ngepron jeremu. Ngomongi, Mak. Kadung tak tembak iki ndak kena lho. Loro atiku tak tembak ndak kena iki. Ngono iki kowe loro ati. Iya, Mak. Ngene lho, Mak. Wis mapan. Apik mending lho sawengi. Lek jerene wong-wong sing jigoten. Sing ibu. Kok gawe kok gawe dowo. Apik. Kae ngene jerene. Wong yo bahagia secukupnya. Heeh, bahagia secukupnya. Aku sih mencintai sewajarnya. Iya. Dadi lek pomo ngepro ndak kena kuwi mang yo. Kenejo loro. Heeh. Ngono. Iya, sesuk tak praktek nek sesuk. Dadi awake ngono kuwi. Lek umpama kowe bahagia pas bagaikan langit itu kaya aja nemen-nemen. Iya, Mak. Aja bungah lek dadi prah. Iya. Aja susah lek dadi becak. Iya. Dadi lepas meneng dhuwur aja gembluwe lek aja. Ngono lho. Ngeli ngono lek kowe biyen ngunggah kuwi. Kok ngeso. Iya, kok ngiso. Langsung kelas 6 ngene mesti TK. Heeh, kelas kok kok pau tak kok pau. Ini budi lho. Oh, ini budi. Ini budi. Ini budi terus saiki kowe iso muni lopo. Iso lopo nek misi u nek enak banget lho kuwi. Dadi urip iki ngono kuwi, ngono penak. Penak-penak. Iya, penak. Asli penak. Yo, iya. Penak-penak. Terus Mak yo, sampun lho yo, ngono lho, sampun tak lanjut rak ngopron, Mak. Tak tekan, lanjut rak ngopron yo. Ini mana awake iki nek ngene iki?